Aji Braja Musi. Wah, dung dung. Dang. Bubar, hei, hop. Jagantimu Badur. Aji Braja Musi. Wah, jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal Aji Braja Musi dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Braja Musi ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Rakan. Wah, mboyo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki ta. Nek nyandang karo Garkoso kok piyayi karo kene ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni. Ya iya. Ndara karo kaca, nala karo kuwi. Kula aturi kendel sawet wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol cawet ngomong. Wah ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndara Werkudara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Kok kaya bis ngerem. Majes ngono apa? Gatotkaca nek suwe ra omong angine metu dhewe. Awong meng mencolot neng dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh. Lho. Waduh lendange dikitir-kitirke. Bubar, hei, hop. Jagantimu Badur. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara Ndara Garutkaca? Untir. Iya, wis iki. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon, niatmu piye? Kowe ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Garutkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang wong terus. Woe. Kanggo mahargya Ndara Garutkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wit saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatotkaca. Ya, sak karepmu. Ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Garutkaca iso dikeplak siramu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarung iso. Gak. Waduh. Kok Jawa Timur. Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan. Gelem ngene iki nak gelem gara-gara bubar. Lho. Lah kok jur nekat ora? Nek ya apik tenan kaya. Rupane lho, wong kuluke we sesak kok sesake ndasmu. Jare sing nesu tenan kuwi ora. Lho kuluke pas iki. Ukuran pira? 36. Sirah apa gentong? Gentong mandake padasan. Iya wis ora apa-apa ra. Gelem ora gelem mau ngene iki. Ya wis sakarepmu. Ana diseneni bubar. Ya ora. Jagantimu Badur. Ya.
Ya wis sak karepmu. Alah. Alah apa? Gatotkaca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Oh iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen apa Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wis. Aja nolo garing dalem ndara. Preto dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amah. Oh, garing kula untir aja. Ming sithik duntir. Nanten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ora iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong ki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petra golek sandangan Werkudara. Apik lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambu. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kene gambar karang ya ning gambar ya. Sibuk dadi ora iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna Sinayang Manggelung. Iya. Mangkuliring Kasarjana. Apik ngono dadi Kresna. Ah iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemek ndasmu ki apa piye? Ora sanesu rek. Bagong nek ngono kuwi ora iso dipidak. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Neng sablon aku. Salon. Neng salon. Ganti ndara Gatotkaca saking bombong-bombong ngantiku merga tenan aku ki seneng ndara Gatotkaca dadi ratu neng Pringgondane saking bungae ngantiku. Hei. Arep apa kowe? Silah kok dicekel ora? Arep tak untir dengkulmu melocot ora. Oh, silah kok arep diuntir. Men cangkeme ning dhuwur. Ya ora ono. Ayo ya apik. Jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apik to wangun medhenteng. Otot kawat balung lemper. Ha iya. Otot kawat kok balung lemper. Ampo, aman ampo. Empuk nggon apa kowe ya iso buru-buru. Ayo seneng ah. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Tru. Iya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryoso Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya. Tak jenenge kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameng lagi siji kok mamer. Ora esokeng ngono. Aku nek iso nggambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok kon gambar, sak gambar tok rega pira? Lha aku. Lho. Gambar ki rega sampe ndreka 20.000. Anggepe? Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cah kok letung men ora. Petro ngopo? Ini kontot yang kontot kan. Ora usah suluk barang. Percuma dadan ngene rada disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh ning ki rak wancine gara-gara. Ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatotkaca sapa gubuk asmara? Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok Gatotkaca ora. Aji Braja Musi. Wah, jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal Aji Braja Musi dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Braja Musi ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Berapa? Nembang sireng ayah. Wah, mboyo nyedak kene to, Gong. Piyaye karo kene? Kewan iki ta.
Ame nyandang Ragala kok piyayi karo kere ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni. Ya iya. Yo nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsakake. Oh. Pinarsakake. Heeh. Tak nyuwun pambiyantune Ibu Waranggana ya, Truk. Lah ya nyuwun pambiyantune sapa ora Ibu Waranggana? Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to. Ndara karo kaca. Nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawet wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet yo. Wah ketemu Ndarawerku Ndara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndarawerku Ndara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Piye aku sik sing methoke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Darantasena kaya iki men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Truk. Telake mingsle. Ini waro gede ora bali-bali. Loh, iki ana Baladewa karepe iki. Panos maning jajalan iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nyantara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petruk iki sing mati iso ngembari karo aku iki men Petruk. Iso nyuara padha karo Baladewa Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Wes, ora sandadaku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Ha, mati dening iblis lalat menungso tenan kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Tresna sinayeng manggelung minton mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta
Kang mitraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun kakang tu muli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi wonten menapa Prabu tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki wonten pundi mara to kae sawangen menika satunggiling lampaning edapi-dapi Koko Prabu piye Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara Kurdakara rek kiri-kiri ronanggana jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungara wonten menapa kok gumujeng lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura iki ngerti ora kae sapa sinten Petruk to Petro iya setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae urung dikandhani kok wis guyu lho mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan sing siji kae ora coba ngerti ora mboten ngertos mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin ngerti ora mboten dipun paksa inggih mboten saged kae Bagong lho kok saged sami wujud kados mekaten merga ana sing dandani anakku ngrandu Gumbala kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan ora Bu mangke mindak kelingseman lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta saenipun kados pundi ngene wae aku tak misah Werkudara kowe misao Baladewa oh iya sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen oh iki ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah istirahaken dawuh ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu Kresna wonten dawuh aja mbok pisah menungsa ra tataran wani ngembali para panguwasane nata Mandura Prabu Baladewa ngembali marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos Koko Prabu sareh wah ora iso sareh kula aturi sareh wah Kresna aja mbok pisah Werkudara ku tak idake sirahe Kresmin Kresna aja mbok pisah lah ida-idae men ora keju awake iya Werkudara sabar ya Yayi iya mendem Koko Prabu aturi sabar ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungsa ora tatanan aku sing dikembari Kresna aja percaya kuwi Petro kuwi inggih kula ngertos sampun to
Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh Koko Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka nggih. Menapa Koko Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ngaturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis ta. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wanggene kowe isih milih kaya sudet. Lho. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang nih. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Wi Petruk wi adilana wi. Wi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho, kose to. Si Adi rak lagi wen mras kok Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Koko Prabu nembe kemawon Koko Prabu Ndarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, Kose lak. Lah sing gawa pustaka jamus Kliwasa iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Kliwasa ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong nanti iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasana. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka jaman semono dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung ing Gasdewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone Negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake. Sapa? Mbuh, sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono Digdaya padhake. Anggere lali suarane. Wah, Prabu piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye, Yayi? Diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Aku anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki, yayimu dhewe kok piye?
Iki yayine wong pirang-pirang. Piye? Para Prabu sak menika kula aturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Piye niku ora ana salon sing buka? Kula aturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Lha cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigere. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene para kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Prata Majati, waluyung ngene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadeki kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe baliya. Lah mangke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono, aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mungkin nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klimasada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Seka kene ketok ya, Nyok. Yo. Ora. Abang kok 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongan nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dekesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caoban e. Wis padha mangkat to nggih ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih.
ngrembek marwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda kata kaping irika sang Pinarwasa. Irika sang Pinarwasa. Koko Prabu. Nggih. Lampan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang Mimbonata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Klimasada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kok ora, Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siat-siat ndak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kalawan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Ya. Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang yo. Pun Kakang yo bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak derekake Kresna kakangku. Koko Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna. Kakang Semar nyata kepara bener apa ingkang dadi ature Panakawan Petruk. Yen to Kakang Nayantaka nandhang ruga, Kakang Pandhawa wis kepareng sowan ning Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep sowaning Pandhawa. Krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus Klimasada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga. Kakang Semar, Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar, Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, maras. Mati, Mar. Lho. Idian ora. Anu, mari wong hurufe kleru kok, Tru. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan ora. Panakawan Petruk padha menenga sawetara. Panakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lelakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Klimasada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang ruga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Nadyan raga wis datan glawat. Parandene tasih kapireng pangendikaning para pepundhen Pandhawa. Grayah-grayah ki ora Semar. Sigra wungu saking nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa wah nata ing Ndarawati. Oh. Mak tratap adi kula.
Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gutang. Wragil Pandhawa murca. Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta embane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura. Benjang malih Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Kong. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras ki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalaning Kyai Semar Badranaya. Niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gutang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Sing ngendang nggo kentongan ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Drandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados. Mangke bakal padhang lalakone. Kakang Semar Badranaya, iya, Kakang. Semareka den prayetna semoriris. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrum sabaran kadulu wukir moyak mahayek saking jas baliwur. Wah
Iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati. Ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudimati. Nanging menakna permana jati. Yo, Kaya dawuhing Kakang Semar. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang memba nata Ndarawati, aja ngawu gawar-ngawur. Kowe ingkang memba nata Ndarawati. Ngerti yo? Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa kowe bakal ngruwat kanan kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Woi sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sah ndadakakean gunung tanpa guna. Sang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayah jagat. Werkudara sing rawa birawa wae. Ora kuwagang nandhingi nata Ndarawati ingkang mbari marang panguwasaning nata Kresna. Ya. Apa ndak kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung nata Ndarawati. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati Kresna? Yata laruta saking kutha sang Kurakala. Yen amotasa sang Sri. Ayo, amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodimati ayo. Kowe tandhangana kridhaning nata Ndarawati. Aja umuk. Aja kumalungkung. Aku ora iso nyirnake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani, kene tandhangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae digdaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya, Petro. Gong, wak lunga kayang nek kowe. Wong disesekke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni Petro. Subscribe. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa Panembahan? Kula Pandhita Klyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan Dewaning Rat. Begawan Dewaning Rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago merga aku duwe mungsuh ingkang digdaya Dewaning Rat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana. Menapa ingkang kedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot kelawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten?
Wujude kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya mara mangkat nggih ngestaken dawuh. Pendhita tuwa sapa? Begawan Dewaningrat Sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Limasada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat nyawamu. Ruket keket nggih nyalok nenggih Nata Ndarawati. Miwah sang tapa Begawan Dewaningrat kemaring ing Jawata kaya setelas turis sing kekalira. Ical wujuding Nata Ndarawati wentes sang Pandya Betari Durga. Miwah sang Begawan Dewaningrat nenggih bari jatining wujud ora gil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Kaka Prabu. Dadi pendhita bingung raos sing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Njodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau sang pikulun Pandya Betari Durga, pusaka Jamus Limasada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Tobat jarene bar lara kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Limasada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono ora? Tobat. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka Jamus Limasada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Tobat.